Dayaning kang linangkung. Sumedya nilapaken ingkang rayi Raden Brajadenta. Katarimah panunipun Dewi Arimbi. Dewi Arimbi samangke ketutupan kaya wujuding gunung kaya sundul ngantariksa. Sang saya dalwara rasabyor sorot lintang tumedhap titi sunyo wis madya latri lumrang gandaning puspita kang karenganing putyan ira. Sang Dwijawara ambre ngengen lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang. Jagat Dewa Bathara. Kakang mbok Dewi Arimbi ora kaya-kaya, ora kaya sinayu dan kating dayane. Bareng tak buktekke jebul kakang mbok ya limpating pambudi. Digdaya Sekti Mandraguna. Ilang tak kedhipke ora ngarepan kono gunung yayah sundul ngantariksa. Ya. Urung tan murung iki mung dadi srana nilapke karo aku. Semedya tak aturke Koko Prabu Arimba. Oh, noti nang karang abang nagih utang pati ludira kang manyembur-nyembur gagak rimang muni bangun iku siji diwatak nunggal bumi kang gumingsir. Lelakon iki semudhe tak aturke Koko Prabu Arimba. Koko Prabu ngaturken cabaring lampah Koko Prabu. Oh. Rama. Jagat jagat Dewa Bathara. Semono Kakang Prabu Harimba tegel karo aku. Katitik utusan Dimas Brojo Dento lan para kadang Braja Nungka kang dadi karepku sumedhi aku dicabar kenggon arep suwita kelayan Pangeran Bratasena. Pangeran wonten pundi lenggah paduka Pangeran Bratasena? Kula kepengin suwita andika persasat dados juru dang, juru pengangsu. Kula nderek, kula suwita ngrsa paduka Pangeran Bratasena panjenengan lenggah wonten pundi Raden? Oh. Kayon kayu kang purwa sejati wit buwana pangkebrat papat godhonge mega terumembi apratapa kekuwuk ok ok kembang lintang saloka langit. Ok ok semine daru kilat wasur ya lanteng su tlutuwe pun lawan udan kepucuke angkasa bongkah pratiwi koyote bayu jero ana tangis layung layung tangis sewang Trimo.